Sandale copot. Wah, iki kok bermerek. Sik siji iki saka ngendi ya iki? Walah. Sijine kaosan, sijine nggo rompi. Yo. Hop, ya. Hop, hik ya. Huh?
Iki jajal yo. Hup ya. Hup. Hup. Hik ya. Pos. Ya o. Hik o. Hup o. Hup ya. Ya o. Ha o. Hup o lo lo. Hup ya. Hup ya. Ayo. Hup. Hik ya. Pos. Sik mas tetek. Mantap. Mas tetek. Aku kok penasaran toh mas. Mandek sik. Dino iki ganonge ana papat. Ana papat. Sik loro nganggo rompi. Sik siji kok nganggo kaos. Kaosan wae ana mereke. Gek nek kuwi kudu ganong ya. Nek kok sik siji iki gelem ngendang barang iki maksude iki kepiye ngono lho. Mbok jajal ditopo sik ngendang iki jane iki sapa? Rompine beda ya. Lah ya rompine beda kek ana ganong saiki gelem ngendang dhewe iki rak ya marake ra payu kancane to. Nyuwun ngapunten Mbak Tata wae kontrake mboten copot topeng. Hah? Ha kok iki ora nggo kontrak-kontrakan. Sak ngerti kowe nek jenenge ganong iki ya tetep ana sik ngendangi, ana ganong kok ngendang dhewe rak ya mesake sik ngendang to. Ning wae mung sambatan to Mbak, dadi mboten beto pengendang. Oh, lah ya mesake Mbambe ngingahi to terusan. Bambang niku mboten tumut nganu niki rombongan ganong. Ora, sampeyan kok rombongan ganong. Bambang niku nganu dolalak. Dikendangi dolalak Mas. Oh, ora. Tani. Yuk, tak jogetane. Dijogeti sike. Yo. Dijogeti sike. Kendangane dolalak Mas, dolalak. Heeh, ning kene wae ning dhuwur wae ning. Yo. Yo. Kendangi dolalak iso ora, Mbeng? Heeh. Gusti Allah bagus-bagus budek. Yo. Yo milih. Gusti Allah, Jan. Heeh, isoran yo. Iki ana dolalak kok. Oh alah. Oh iki. Bulane juragane gombal loh. Oh, amulane kok ngentek-entekke jatahe kancane. Eh. Wah. Hey. Bulane kae mau andes. Eh, ayo. Oh, kae mak yo rene. Kae mau andes to. Andes. Aku terus terang. Aku nek ganong nyokot kesel. Nek go namu nek nyokot iso nyatok ini ya. Oh. Saiki kayane tetep gayeng nek loro ngene iki tetepan. Saiki sing loro iki karo kae lungguh sik. Mas lungguh sik, Mas lungguh sik kono sik. Iki tetep ben andes karo Donald sik tetepan. Heeh. Hah? Sopo? Oh, Mas Boy. Jenenge anyar. Oke. Mas Andes. Mas Andes karo Mas Boy. Boy men. Jeneng kuwi Boy men. Aduh-aduh saka Afrika lho. Wis tak promosekke. India. Sidoe India apa? Oh, KTP-ne wis ilang kok. Oh, nyewa. Heh, engko sik. Kuwi embonge sapa kuwi? Ora, kuwi embonge sapa tulisane sapa? Pasukan Tata Ho Yae. Nganu ning anu. Oh, pasae. Yo, saiki Mas Boy sama Mas Andes. Yeah, pokok men kudu duet. Podho-podho le maju lho iki. Heeh. Aduh. Hah? Eh, Mas, jenengan iki ndak yo doyan karo Andes? Nek Andes karo aku milih ndi? Aku tetep rapayu gek. Ora. Gusti Allah. Aku tim sono. Eh, wah. Eh.
Nah, iki Des. Dikasih nafas buatan, Des. Jangan tiru adegan ini sangat berbahaya. Karena ini sangat gede sekali. Ayo, jaga Des. Ayo, Mas, ayo. Aku kelepon. Turu. Tadi iki, men wong loro men. Eh. Dadi mah. Dadi aku iki. Kok waton cocok lah bae yo. Kayak piye? Takoni. Kula nuwun, Mbah. Piye le? Kita iki klebon dhuwit apa ya nek ngene iki ya? Aku kleponan sego. Apa, Mbah? Kleponan sego. Mas ndak tak kabar. Kok lawe ora iki? Ini Mas Andre. Semene semene gede tembara to. Iki Mbak. Iki meng sambatan rasa gayeng-gayeng. Iya. Bener. Nggih. Mimikno wae, Mbak. Piwon atuh mimikno wae. Niki anu. UMKM Margo Agung. Mas Gebrek wis ngerti UMKM Margo Agung. Lah terus atuh mripun iki, Mbak. Oh, iya, UMKM, Mbak. Halo. Mutiar. Mati anggrek iki. Pipun. Engkau sih, iki mau jane jobku ki apa tau, Brek? Gembrek sih, Gembrek. Brek, hei. Ini tanggung jawab ini. Iki, jane medon. Medon sih, ayo. Aku tak takon roe medon sih, hei. Gusti. Burung. Ben. Iki Mbak Tata. Pripun, Mas? Nganu Pak Budi wae nyuwun lagu. Oh. Ning iki awak iki mau sik klebonan ra aku sik. Aku mari ganti nggone jenengan. Gandeng ak dhewe wis mari, ak dhewe jogetan. Lah ra yo cak joget. Heeh, jogetan sik dadi ben dadi. Dadi yo ben dadi. Ayo ben dadi. Kowe ora melu rombonganku. Heeh, ora melu rombongane kok. Oh. Ora, kuwi critane ngopo kowe mau? Des. Andes. Ning Purworejo ana ganong ini iki ora, Des. Ya wis. Ora enek. Sesuk kebon aku karo putrek. Tambane Tata. Sesuk pawange Mas Tetek. Pawange Mas Tetek. Heeh. Eh, kok iki dadi yo, dadi kono ning kono dadi. Yo. Woi. Kor. Bantengane, Mas, bantengan. Heeh, yo. Brot. Brot. Iso ora. Wis. Alah, Bre, kleru e, Bre. Ngejak Mbambek iki kleru. Kleru, Bre. Oh, alah. Kowe dadi yo, dadi. Kowe iki dadi sike, iki lho ramong ning dadi. Dadi. Kok. Oh. Wes katon tejane, mrongos untune. Oh. Ha iki, sik aku nek wis kok ngene iki wedi, Pak. Terus terang aku nek kuwi men kayak ha. Cewek-cewek hati-hati nek dicerai Andes. Bentukane wis kok ngono kuwi tenan. Happy again, hey! Pak, jenengan mau satus rung? Aku rung atus, rung sikatan bermangan jengkol ropete. Hati-hati lho ngunek ke aku ambune kok badang, kok anggar kemantel mantel jatuh cinta lho. Hei, kirung, ini. Amin ya Allah. Amin. Pak, balik. Pak. Sini. Sini, Andes sini, Andes. Elah, alon-alon, mulakno matane ke melek.
Cekel sik mik. Sik ngene iki antar-antare sapa ning ngene iki? Oh ladu sing ngene iki gak antar-antare sapa? Iki uduk ladu sik. Lha apa yo antar? Iki nek dipecet muni. Cepo. Lha mami. Wih. Ya ra. Pedih. Pedati. Oh, cocote apa iki? Kok diumbeli kalek wae tekan kono iki. Napa? Oh, cari di pedati, pedati. Meneh-meneh berani. Ngene. Api iki cangkem kene iki tuku nang ndi, Mas? Alamat Mario Brito pirang-pirang. Kok ape lho jajatane coba meneh. Ya iki lho kelakuane bose lho. Bose piye, Bos? Telepon. Kon iso ra ngono iki. Nene, Bos, ini, Bos. Oh iya. Jare ora bayaran. Aku ming sambatan itu. Iki mau Bos, kowe ora bos, nal, kowe engko melu ngendang yo nek mati. Hei, iya iya. Hei, aja nang sambatan kowe piye kowe? Hei, jenane. Eh, Dam, kanca, kanca. Tenang. Tukuk tak kenangi. Iya iya. Dap, kowe engko nek kon aku sambatan. Iya. Sesuk tak seti seti ngono gak ono embel-embele blas sik apa arep sambatan kuwi nggo nyambung pales paseduluran aku judeg anggar muni paseduluran kuwi judeg ora kanggo aneh aku cuma ya ngerti bre aneh nih gak namu mending ngaliren to ajeme iki mampir ngomahku ayo tuku pecel lele sik iki pawak mau golek gagasan iki ayo. Halo, kanca lo? Oke. Wah, pateni. Orang di pateni dap, ini bayarannya full. Oke? Oke. Bayarannya full. Eh, kok jadi dikon ngomong nih gini-gini? Iya. Full! Bulan tak kemih. Awas dewi nih gini. Awas dewi. Kita kering-kering bos. Inje. Ini terus jagung di telepon. Blek. Halo des, awakmu nanti di rumah. Kamu busi gak bisa gak sini? Bisa tekan kono telepon meneh yeah. Tapi sambatan mod ora popo hitung-hitung sodako yang penting silaturahmi tetap terjaga aman cangkeme tok aku nek duit karo sedulur meneh ndi sedulur cangkeme lah kok aku nek oleh duit 200 sih meneng ah berarti kayak mati digotong duit gelem. Oh iya ya. Lah piye? Kan iso dibayar wong goblok. Wong iki sapa sing gelem? Wong sing bayar 200. Apa wong iki do mati kabeh? Lah modar kowe. Lah ora dhewe. Ya iya. Ngobong-ngobong kowe. Ngobong. Awak dhewe mengkene menghibur. Nggih, sing penting pun tekan kene. Iki bos sing kon joget sampe. Heeh. Ono luru cewek-cewek bos. Iya. Bos. Kala-kala ning kalangan iki anu rasa gandrungan. Apa ta? Engko aku tekan omah dikancingi. Ora. Koe wae yo. Ora apa-apa. Lah kala-kala njuk karo kanca ngono. Tekan omah. Ora apa-apa to. Ngene iki lho. Tak laku kludhi. Ora apa-apa. Paling gering ngene iki. Pi matamu turu jaba. Ngono iki paling witrok. Gak apa-apa ya. Oke, okay, kalau ora kanca karo kowe. Iki ning kene ana sing mateng siji. Lah iki lah iki. Iki mateng term. Eh, dikenalke apa? Amita Dahayu. Endi? Amita Dahayu. A artinya anggun tur cantik. M Mita apa? Mingkem. Lah iya, M mingkem. Ayo. M mingkem. Ya, M mingkem berarti mingkem. I itulah dia. Ya, iya. Ta blegen we. A. Aduh. Ayo tak golek-golek. Dahayu apa Dahayu? Ya, Dahayu. D. Demit. Berarti nek ngono kae kok yo dadi demit. Ya. Ah iku nek dadi lak demit. A. Meneh. Aya itu. Ayo. Ha. Astagfirullah. Ha, ayo ayo. Ye. Ya ora. Ya. Nek u aku. U. Untunge kuwi gelem jak sambatan. Untunge. Nek ora ora dadi bengi ki ora dadi. Ora dadi kok ngene ya, Pak ya. Ora dadi.
Ya wis. Brek, cecuk ngundang meneh. Ganonge Mas Tetek karo Mbak Tata. Gantian. Ya. Cecuk jamek dadi nganu, apa bantrengan. Iya. Oh. Ayo. Oh. Oh. Es arep. Apa arepku? Ora sik, aku iki takon pisan meneh tenanan iki. Iki jeneng sambatan. Kok. Sesuk meneh rasa tanggapan koyone gayeng nek sambatan kok. Wis. Tenan iki. Arep-arep tak kerepi iki le sambatan. Ora kerepi le sambatan. Di jogake. Des. Pak Donald joge. Di MC ini, di MC ini. Yo, di MC ini. Disemprot sik, disemprot. Pukul berapa? Pukul berapa? 10. Cik. Sampai jam berapa? 12. Loss. Gila. Oke, pada malam hari ini spesial untuk Wadi Doyong, kita goyang bareng-bareng ngecoy dan juga bersama untuk Brongos Indonesia. Saya. Oke. Yang penting kita sepenting isoman. Oke. Sepenting kita. Aku ra iso nindokne ini. Pak Kontut, itu syaratnya Brongos kawan-kawan semuanya. Oke. Aku sing ngiku. Ego, iya. Oke teman kita semuanya, ya. Bersama makanan jeruk, kocok, ruk kok jeruk, ruk, oh. Dan juga di sini, mi. Bersama Tolkien, yem. Sesok gue, kok gak ada di galeknya, sesok karena aku. Gue kayak, Kono. Ayo kono. Kerja dhewe ya. Ayo. Bersama turuk. Yo. Teruske. Ngeploki dworo apa piye? Yo. Dilagoke. Wong ayu tresna mungkin Aryo Tombo Susatro ning batinku. Wong bagus, gus. Kepiye to iki wong? Kowe iki takon nyanyi kok e. Wong bagus, gus. Idoni malah. Sing ana watu, sing ana degan, bari ana degan. Woi. Terus ke, yo. Mati das. Wong bagus antep narasa atimu tresnaku. Atancok e wong piye. Jauh-jauh udah emrakan suara. Gimana? Cukup-cukup kurang pilih. Anak esopo kepinter teman ala-ala pinter. Tak dung-dung. Tak dung-dung. Sido mora. Sido. Yo. Asam musik. Siang pan.